Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mengantar Nyonya Ila ke Talang Suko Duren ya. Monggo disalam mriki. Nangis rek. Ngelak paling ya nduk. Nggih. Sing mari bayi jahitan ale. Oh, ngoten. Nggih, cek lek geser ya gak ada. Itu. Kula gandengaken nduk. Nah, geser mriko. Lah, walah sing ibu yo kakike yo sakit. Nggih. Dengkule lah nggih. Gak iso nekuk nggih. Nggih. Iya nak, di sini nih nak. Oke. Napa? Om Tibani gledek di tadi lho ya. Tadi sampeyan berarti. Puternya nek gak ngerti ini pas telon. Nggih. Oh iki sing abot. Gila pecah. Dan sudah sampai di rumah Nyonya Ila ya. Ternyata pas pertelon. Nggih kula ningali kamare bayine mawon. Oh, nggih monggo. Random. Nanti boleh diambil air ya. Telung tak itu ben 4 tahun urung kaya iki.
Lho, kan putih kamare. Oh, lah wong daleme Jawa nggih, Masya Allah. Daleme penake. Oh, lah ini rumah ya, Mbak. Oh, ndak isor, gak kerengkelan sama nek ae. Boten ini kan agak tinggi sedikit Bu. Dhuwur ya, engko sampean ganti lampu sing kuning ya, Mbak ya. Sing barak, heeh. Kuning. Ono kok mulai putih Bu. Ya kurang anget. Oh, ngoten Iya. nggih. Petek lah ya kuning ya, Lam. Oh, nggih. Kalau sing putih ya. Lek anget. Lek iki lak padang, lek ning kuning lak anget ta ya. Nggih, nggih. Heeh. Bener Bu, kerjaan Sampun. Lho, mboten sisah. Lah ket wau kula pun mudhun ten kampung mulai 6:30 wau. Oh, Ngurusi. anak survei. Ya. Oh, nggih. Kula iki lho pas lahiran nggih boten ditunggu ibu cici. Pasane selak mulih emang pulang. Astagfirullah. Ini jenengan di Solo. Oh, pasane Solo. Ya niki Bu larene. Ya Allah. Pun ageng Aduh. Enggak marah diwek-wek. Boleh sayang ya. Iya, wis. Enggak Bu pindah. Pun kula nyuwun pamit. Terima kasih. Selamat ya. Nah, kita duduk asli Talang ternyata di pondokan. Ngapunten. Oke, kita sudah selesai mengantar Nyonya Ila dengan selamat di Padi Talang Suko. Sampai di sini dulu saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.